nggawa minangkane pamundhutane Pakde Susilo Badar. Pakde, aku putune sapa? Aku wis gede. Bisa melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Barang-barang kok iso. Lah mau spontan nyebut jenenge Pakde. Langsung mau nyanyekne Pakde aku antune sapa. Oh iya. Apik-apik aja. Dan iki mau langsung asine akhire Mayangkara tenan iki ya iki.